jumlah geri meriem dalah pelor-pelore ngebaki kahanan ing wengi musim rontok kuwi. Rikala kuwi ing sasi Oktober 1916, tentara Sekutu ngetok sakabeh kekuatane kanggo ngadepi artileri Jerman kang gegirisi ing tlatah Aisne. Ing sajroning parit pertahanan ing satengahe pategalan Prancis sing wis ajur mumur, sawijine baterai artileri Inggris nglepasake tembakan-tembakan marang mungsuh kang ora katon, mung dituntun dening peluru-peluru suar kang urupe madangi sawijining panggonan kang katon busah baseh nganti gegirisi. Wis bisa dikira-kira yen ing wengi kuwi laladan perang bakal dadi kaya dene neraka. Ngaso sawetara wektu karo lungguh ing karung isi wedi lan senden ing sawijining wit-witan, Mayor Charles Apultri ngombe konyak sasloki saka botol inuman keras kang maune dikirim marang dheweke dening bibine ing Canterbury. Dheweke wis mandhegani baterai meriem-meriem kuwi nganti luwih saka 20 jam tanpa bisa turu sedhela wae. Dene wektu iku, kanthi awak kang keselan ngantuk banget, dheweke wis bisa mangerteni yen bakal muncul serangan meneh saka pihake tentara Jerman. Muncul pitakonan ing ati, bakal sisa wong pira kang mengko isih urip ing antarane prajurit-prajurit ing kompine. Dasare Apultri iku pancen dudu wong sing seneng nglamun. Sawijine perwira liya nggombarake yen dheweke kuwi kaya dene sawijining perwira kang profesional sing kukuh ngayahi tugase lan rada demen marang kekerasan. Mayor kuwi yen mandeng wong kaya-kaya bisa nembus ing ati lan omongane mesti semangat banget lan eksplosif. Senajan mengkono, dheweke iki sawijine wong sing paling ramah. Kajaba saka iku, dheweke babar pisan ora duweni daya hayal lan wis mesti wae paling ora percaya marang anane memedi, lelembut lan apa wae sing sipate paranormal. Senajan mengkono, ya ing wengi ing sasi Oktober iku, Charles Apultri wis dadi tokoh pusat ing sawijining misteri kang gegirisi kang nganti seprene isih panggah kasebut ing catatan sejarah para psikologi. Cedhak ngadepi tengah wengi, sawijining kapten lan sawijining letnan saka resimen liya aweh laporan marang Mayor Apultri. Perwira loro kuwi entuk tugas nganakake hubungan karo tentara sing dumunung ana ing parit-parit pertahanan kang paling ngarep. Ing tembe, sang mayor isih bisa ngeling-eling kaya mengkene. Aku aweh piweling marang perwira-perwira iku tumrap bebayane yen sida nekani parit-parit pertahanan sing dumunung ing ngarep dhewe iku sing langsung ngadepi tembakan-tembakan mungsuh. Nanging wong-wong kuwi aweh wangsulan yen wis diperintahake nindakake kuwi, mula ya bakal dileksanakake uga. Tak takokake jenenge wong loro kuwi lan diwangsuli yen sing siji Kapten Seward, dene sijine meneh Letnan Tenby. Sawijining penembak meriem dak perintahake supaya ngeterake perwira loro mau nganti tekan ing parit kasebut. Marang perwira loro iki tak jaluk supaya yen bali saka kono nglapor maneh marang aku. Wong loro kuwi ya aweh janji bakal nglesanakake kuwi. Kaya kang wis bisa diduga, mula ing wengi kuwi peperangan luwih seru meneh ketimbang sing uwis-uwis. Tentara Jerman ngungkung tentara Sekutu kanthi tembakan artileri berat terus-terusan. Kanggone aku, kabeh kuwi kaya dene neraka wae. Nanging sing padha perang ing ngarep dhewe luwih sengsara meneh. Mula ya ora eram
yen kapten lan letnan kuwi ora ana muncul. Aku kabeh ngira yen wong loro kuwi lagi ndelik ing jero parit lan wis uwal saka bebaya tembakan mriyem mungsuh. Kita wis weruh yen ing sadalan-dalan kudu dilewati wong loro mau, parit-parite cukup jero lan kira-kira ya cukup aman kanggo ngadepi bebaya mriyem kang ngebomi laladan perang kono. Sawijining perwira liya sing kelebu ing resimen artileri padha kandha, Mayor S.I.J. Ponder isih kelingan apa kang kedadian ing sabanjure. Udakara jam 8 esuk, aku meruwi ana perwira loro sing mlangkah metu saka sawijining parit kang dumunung rada adoh saka panggonanku, nuli mlebu ing sawijining papan perlindungan kang didadekake markas besar pasukan mriyem dening Mayor Apultri. Aku ora bisa meruwi raine wong loro kuwi, nanging kanthi nitik tondo pangkate wis cetha yen kuwi perwira loro sing ing wengi wingine tekan ing kono. Mes perwira ing parit-parit pertahanan ing kono awujud sawijining pondok sing setengah kobong. Sawetara menit meneh, aku ngombe teh ana ing mes kasebut rikala Charles Apultri mlangkah mlebu. Durung nate aku meruhi raine wong mau kang katon malih nganti kaya mengkono iku. Polatane pucet banget lan awake gemeter. "Wela, kena apa kowe iki?" pitakonku nyopo dheweke. Nganti sawetara sekon dheweke mung meneng wae, mung menteleng mandeng aku, nuli dheweke ngomong kanthi swara kaya dene wong bisik-bisik yen dheweke nembe ketemu karo si kapten lan si letnan sing wis nekani dheweke ing bengi wingine. Dak kandhakake yen aku uga meruhi wong loro iku. Banjur aku takon, "Apa to wong-wong kuwi nggawa kabar kang ala banget?" Pancen aku dhewe ya ora bisa mangerteni. Gene ya Apultri kok nganti katon kaya mengkono mau. Dheweke gedhek lan maneh-maneh mung mandeng aku wae. Usanane dheweke ngomong, "Wong-wong kuwi mau wis mati." Banjur dheweke sumingkir saka kono. Dak kira dheweke kuwi lara sarafe mergo ngadepi gempuran mriyem mungsuh kang edap-edapi kuwi. Mula banjur tak tekakake sawijining serdadu ing rumah sakit. Nanging hasilé paniti priksa nuduhake yen Apultri ora lara, saora-orane lara sikis. Nembe sak jam sawise kuwi, Apultri bisa pulih kaya maune lan nembe bisa nerangake marang Ponder ngenani apa kang sejatine kedadean. Dheweke ngandhakake yen perwira loro mau teko nglapor marang dheweke netepi janjine. Nanging ana apa-apane sing aneh lan samar-samar ngenani perwira loro kasebut. "Wong loro kuwi kondo marang aku yen ing bengi kuwi loro-lorone wis tiwas kena brondongan pelor-pelor mriyem mungsuh." Nuli ya ing ngarepanku ngono iku, perwira loro kuwi dumadaan ilang mengkono wae. Upaya nggoleki wong loro kuwi kang katindakake rong jam sawise kuwi. Mayite perwira sakloron ketemu ana ing jero sawijine parit pertahanan kang ana ngarep dhewe. Karo-karone nemahi pati sakala dening somberan pecahan peluru mriyem sing nembus sirahe wong sakloron. Dene kepriye nalare perwira loro kuwi bisa bali meneh ngliwati parit-parit pertahanan sing pirang-pirang kilometer dawane sarta menggak-menggok kuwi lan kok berlapor marang Mayor Apultri ya isih panggah dadi misteri kang ora bisa kawiyak wewadine.